Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Raditu billahi rabba wa bi ismi tina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah rabbi syahdi sadri wa yasirri amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Teman-teman semuanya berbahagia. Niki'an ten makolah kula mendeti saking kitab Nasuhul Ibad makolah ke-9. Isma syita fa innaka mayitun wa ahbib man syita fa innaka mafarikuhu wa'mal ma syita fa innaka majziyun bihi. Uripo sakarepmu tapi ilingo kowe bakal mati. Seneng ana wong sing mbok cintai tapi ilingo kowe bakal pisah. Ngamala sakarepmu tapi ilingo kowe bakal diwales. Iku kula mendetake saking kitab Nasuhul Ibad makalah ke-9 sing aran niku Syekh Muhammad Nawawi dari Banten. Langsung poin yang pertama, isma syita fa innaka mayitun. Hiduplah sesukamu tapi ingatlah bahwa kamu akan mati. Uripo sakarepmu, uripo sakarepmu tapi iling oleh kowe iku bakal mati. Soalnya telah saya Gusti Allah dan firman Gusti Allah niku ngeten. Kulo nafsin daikatul maut, siapa bernyawa pasti akan mati. Lah, sampean danten niki kabeh niku bernyawa nggih. Dadi sampean niku termasuk dalam kategori niki. Termasuk kulo nafsin, berarti sampean niku nggih bakal mati. Tapi kan sampean mboten semerap kapan cetane mati niku kan mboten semerap. Cumane sampean kan percaya kan sampean niku bakal mati nggih. Nggih. Nah, lalu kalau lo tak seumur 10 tahun misalnya, lejuk suwi sih misalnya ngotot. Tapi kan sampean boten semerap. Cara kayak catatannya sampean niku mati nih, enom kan boten semerap atau tah? Ya pokok ngotot lah. Kan boten semerap intinya sampean kan boten semerap catatannya mati nih. Lah awak dhewe niki diparingi urip kali Gusti Allah niku lek saged digawe. Nggih iki kawis sing api. Nggih. Pun kadung urip sampean niku nggih, pun kadung urip nggih. Pun kadung bernyawa, pun kadung urip gelem ka gelem sampean nggih. Nggih kudu mati. Maksudnya lek misal teng dunya niki gelem ka gelem sampean nggih kudu ngamal sing api. Soalnya lek misal awak dhewe niku mati misal nggih. Nggih mboten misal nggih. Berarti butuhaken bekal sing kuatah. Anggap mawon perjalanan jauh ngoten nggih. Jangan jauh nggih jelas butuh sangu sing akeh tenan nggih. Ora bakal tambah melarat wong sing nang ing alam barzah. Sing enten niku wong niku lek ten alam barzah niku tambah sugih. Lek misal asete dikembangno. Sing dimaksud aset dikembangno niku kados sing wingi-wingi. Sing pertama, napa? Sata kejaria. Pancet ae niku nggih anjen ngoten. Sedekah jariah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, anak soleh yang berbakti kepada orang tua. Nggih niku mumet niku mawon. Lah lek samian tiga niku samian dikembangno. Dikembangno masih ya tah misal samian ngamale mek titik tah pripun. Tapi lek niku asete sampe niku dikembangno, nggih bakal mengalir terus pahalane. Pahalane mengalir terus, ngoten nggih. Terus ting ketiga wau, sing pertama nih wau, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, terus anak soleh yang berbakti kepada orang tuanya. Sih ini kuat dan cerias, sedikit. Dan mereka sing baru menikah, terus bareng wonten gadah omah, omah pisah kali wong tuane. Omae bisa kali wong tuane terus bareng ngoten. Bapak niku pun sakaratul maut lah ini.
sakaratul maut bapak e terus misal nyuntul tanggone celukno anakku ngoten. Lah sak derenge niku anake niku wau dipeseni kali bojone, aku tak metu ya tapi gak usah metu awakmu ngoten. Dipeseni bojone ngoten. Terus niku wau tanggone celukno anakku. Omae nang kene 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 ngoten lah ngene. Terus bareng ngoten, "He, Nduk. Iki bapakmu kate sakaratul maut iki. Ayo melok boleh ambek aku ngoten. Sepurane Kang iki yo. Aku wis dipeseni ambek bojoku, lek aku ku gak oleh metu ngoten. Gak oleh metu aku sepurane Kang. Lho, iki lho bapakmu kate sakaratul maut wisan, wis sakaratul maut mosok gak gelem nemoni bapakmu." Terus paling ngoten. Sepurane Kang aku wis dipeseni ambek bojoku, lek aku gak oleh metu. Terus paling ngoten. Wala yo wis, terus mandi. Tonggone pun balik, balik ke omah. Terus tibae bapak ini ku pun meninggal. Terus teko malih, iki bapakmu wis mati, ayo melok mulih. Bojoku gorong teko, sepurane aku gak iso teko. Tetep bapakku ae, ngaten. Lho piye sih iki bapakmu iki lho wis mati. Mbok yo dirawat bapakmu iki di disolati, di ngenten, ditusi ngaten lah ini. Wala nanda terus bareng ana sepuran iki kan aku mau wis dipesani ambek bojoku aku gak oleh metu dadi tetep bapakku ae. Terus bareng wonten singkat cerita tibae bapak ini kuau bebas dari siksa kubur kesababan anak ini kuau sing patuh kalih suami gara-gara ngoten iku. Terus bareng ngoten ngeten. Awak dhewe niku lek misal kulo nafsin ndak ikut terlaut, setiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati, misal nggih. Berarti awak dhewe niku pingin dipoto. Pingin dijepret awake malaikat iku model piye? Lah, fotone awak dhewe iku pas mati iku mang disesuaikan ambek kebiasaane awak dhewe pas waktu hidup. Nggih, misal ngoten. Lek kebiasaan awak dhewe ngaji, seneng belajar. Oh, berarti matine pas ngaji, pas belajar. Lah sampeyan sakniki diangen-angen senengane sampeyan opo? Kebiasaane sampeyan lah. Kebiasaane sampeyan opo? Oh. Opo yo? Kebiasaanku dominan HP, misalnya. Kebiasaanku dengan HP. Ngaji ambek dengan HP misal sampeyan jek ngebotno HP ya, misale niki contoh nggih, mboten mboten kok sampean dengan HP mawon mboten sampean senengane ngaji. Misal enten wong liya sinten lah pokoke dengan HP. Oh, aku iseng dengan HP itu masuk aku memang ini dengan HP aku yo mau misal mboten. Nggih pun langsung di DP HP ini dan ngaji, belajar ngoten. Nah niku dados e fotone awak dhewe niku wau pas dijepret kalih malaikat cekrik misal. Niku disesuaikan kalih kebiasaane awak dhewe pas dan dunia ini kok, tapi, tato saya ada ingin modal mati kau apa ni? Kau pun disiap no kan saya kini, tadi sama saya ni, aku ngaji, ngaji terus, belajar, wajib belajar, gini belajar, mau tahu lagi. Tapi, paling enak ni kau mati di tunggal ni kali, Gusti Allah, dan gini, semoga bermanfaat, Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.